Halo lur, piye kabarmu? Saya dino rebo lur, lembur. Wis padha balik. Tak nyodrek dhisik. Ki truke wong Bandung iki lur. Kenter. Wah, Faris. Murup ya. Sonar. Bumper JB. Mari separuh ini lor, gimana mari? Tapi mari Sabtu ya, melukisnya samping huruf. Lukisannya mari lor, Mbois ya. Sing gambar. Waduh. Sampingnya sik gorong. Niki anyar ya. Giga. Lek bengi parkire yo mepet ngene lur. Sangar ya, iso urip ngene ya. Tawur lur. Rong meter setengah itu. Kibisan. Teko mana? ADL. HDL mana? Mbois. Oke lur ngono ae yo. Tak balik sik. Ojo lali di-share. Ambek follow IG ku lur, nandaNando. Suwon-suwon. Wah. Mbois tenang.